Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kene Mbak Mike kersanipun digawe Mas Komet. Wah, alhamdulillah luar biasa. Pripun Bu? Sehat nggih kabare dalu nika? Ngantuk mboten? Malam yang spektakuler pada malam hari ini Mas Komet. Piye kahanane mirsani Piyai Semampir kene? Ya seneng ya sedih. Loh, kok sedih wong ditanggap kudune rak kowe bangga kowe seneng iso silaturahmi Piyai Bojonegoro ditekake ning gone Lamongan kene. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nek azab ya. Ya ora kok azab iki lho iki. Aku Ditimbali panjenenganipun sing hamengku gati, panjenenganipun Mas Sundoyo. Nggih. Tawi Pak Rehan. nggih nek niku jelas bangga seneng ditanggap kok. Lah iya. Aku isin, Bro. Lho, lah kok isin wong ditekake kene kudune rak seneng iso silaturahmi karo Piyai kene. Piye ya isin ra isin wis kadung aku mlebu sing digawe. Iya. Kadung digawekno teh tak ombe aku wis juwakong. Suwe lah kok niki daleme Pak Sundoyo Rehan. niki daleme Pak Sekdes ngono. Pak Darsono lho biar keliru ki aku ngono. Keliru gon aku ngalih. Oh, kowe ngalih pindang gon. Ngalih keliru aku. Rada maju titik kowe. Kono ya sirloke keliru kok. Lah kowe diliwatke kono. Aku bablas rono. Lah pas kuwi pas kono pas dalane cetha kuwi. Pas piye kuwi ya panggah keliru kok. Lah kok kleru. Lah sing digawe wis kadung ngombe wetang jere Pak Eneli. Iya lah. Suwengi iso keliru ping pindho. Lah apa ngene ae piye timbang awake dhewe ya wis kleru. Ya. Iki engko malam pertama iki pisanan ning gone Pak Rehan. Ya. Pokoke anggere awake dhewe kok bengi iki kok ndelalah kok lucu. Lucu. Upama ibu-ibu engko bar iki nusul nggone Pak Darsono sampean urunan 5.000-an pripun Bu? Yo yo. Engko ndelok ning kono nek awake dhewe metu kono nek. Kowe kok ndremis dagelan kok sok diopahi kok urunan iki lho. Lah piye wong awake dhewe iki iso silaturahmi wong kene iki luar biasa Mas Piyai kene. Nggih. Saya-saya Pak Rehan iki piyaine sing sembodo kulino sambang sambung silaturahmi karo tangga teparo. Aku ki gumun setahun jembleng serendeng karo Pak Rehan. Ya apa, Mas? Walah kowe luar biasa ning daleme ku mau. Daleme? Ruang tamu Mas. Ruang tamu. Walah beras ki tumpuk. Sing nungguno diampir niki mau. Aku lho enek nek sakit sak iku mang. Beras ki tumpuk-tumpuk. Piro? 100 sak lho. Iya. Wong kowe ora roh kok ya usul yem suriem gitu. Lah iya, beras ki ya. Beras ki tumpuk ning kene sebelah lawang. Iya. Kowe mengguri sithik Mas, andeng dapur. Iya. Kowe mie ya tumpuk. Pak Rehan. Pak Rehan kok padakne Pak Komet. Kowe ngerti pura kamar mandi ku lho. Katok sempak tumpuk. Lho pancen yo digawe iki yo ora sempat mbau-mbau dadi Umbah-umbah. Umbah-umbah. Iki kok. Aku seneng pokoke daerah Lamongan muni sekitaran Semampir Rejo sing delok methi yo wah. Kamangka ki barengane tontonan telu nggih ta Bu nggih? Oh, tapi yo panggah rame. Sing nanggap arang-arang. Nek sing delok panggah rame. Lah wong ya urung ana rezeki sapa ngerti nek duwe rezeki kaya Pak Rian kira mesti nanggap awake Yo, dhewe. ning aku seneng lho. Lho senengmu. Ki mau lagi jagong wae ditakoni. Ditakoni karo sapa? Umpami nderekke anu jenengan karo Umpama sampean ditanggap rene nek. Ditanggap rene nek. Ditekakne karo piyai kene nek piye? Wis di DP setuju ya Cacah ya? Piye kanca-kanca iki Gelem ditekakne ya? kene sampean gelem ora? Gelem ya? Nah, gelem kudune semangat. Semangat awake dhewe iki. Ning ki mau beritane Piye? sing ditanggap aku karo kowe tok melok selawatan. Campur sarine gak mboten ngono terus. Aku ya terus ngene, anu niki campur sarine religius nggih saged. Saged kowe direligi. Walah niku sing main seh kabeh kok. Maksude saya iki Setan, seh kulon, seh lor. ya ora kok nek iso iki kabeh-kabeh iki ditekake ya campur sarine ya Mas Komet. Nggih. Mergo ana Mas Komet ya ana campur sari kali judu. Kali Jogo tak tapuk kali judu. Kali Jogo. Oh kali Jogo tak kira kali judu. Oh, iya. Iki dongake karo sing sunat. Jenenge ae wis jelas kok Mas. Nih. Ananda Muhammad Rehan Nurtiansah. Panggil Ya mur. Lah iki kelebat-kelebat ngene. Kayak wong teliti kabeh, kowe mula hati-hati. Kayak wong kene iki triwis-triwis kabeh kowe bar mangane wak wedhus ya darah tinggi. Ya apa ora kowe? Ketok manganmu ya pendak nek bodo ngene ketoke ya ora. Ngriki nggih enten beleh-beleh ngono.
Enten nggih? Ya enek wong iki syukuran parehan digawe iki sak Indonesia dikai sapi karo wedhus kon bleh. Sak Indonesia apa pancen ya pancen bodho kok. Lho, gak syukuran lho sunate Ora, mula wong Islam iki jenenge Idul Adha. Awake dhewe aku ya kowe kurban ora? Aku yo korban, Met. Aku sapi papat tok kowe mosok Sapimu ku papat. lho akeh men to, Man. Akeh aku. Lho sapi Dalam bentuk saset dadi masako lho sing sapi. Kayak kan walah kere. Ngono kok mbok omongne iki nek kowe durung mampu ki durung mampu nyembelih sapi, wedhus gak apa-apa ya, Met. Wong sing gelem nyembelih sapi iso ben ning kanane, ning akhirat iki bakal numpak sapi. Oh. Kowe nek pengen tak omongi piye, kowe nyembelih montor piye nang kono sok ben gen beleh montor numpak montor kowe. aja Ndro kebanteren. So disapa masyarakat para Cik. penonton. Selamat malam, Bu. Ngantuk dereng. Nyapa to Mas? Ngantuk aku mbok takokne lho. Loh. Wong karuan ngenteni awake dhewe kok ngantuk takokne iki lho. Paling ndak iki seorang seniman pelawak harus bisa interaksi dengan penonton. Kabare sehat nggih, Bu nggih? Panen apa niki, Bu? Loh, Kowe pertanyaanmu nyakiti kono lho. lah kok nyakiti piye? Lah ki panen apa ki ya nak kono duwe sawah. Nek ra duwe kok padha mbek nyemoni to kowe. Iya ra? Sampe panen apa? Kethek. Kok panen apa? Lho paling gak iki ditakoki awake dhewe piye kene pripun Bu kabare sehat panen apa? Lho menyauri pari. Lah pertanyaanmu wis kliru pripun Bu sehat napa mboten? Lah nek lara nyapa ndelok campur sari? Ya wis mesti nang omah leren istirahat lho ngono. Istirahat ki. Istirahat nyapa? Lah unte tak dongakne muga-muga sawaya anu muga tandurane dadi nggih Bu nggih. Lho kok darane nyakiti sing piye to Met? Lah nek ra duwe sawah ape nandur apa? Lho, Sing dadi apane? lho nek ora ndek sawah ya tuku ya ora Bu ya. Nek lho kuwi nek duwe dhuwit nek ra duwe Lho. Utang nggih Bu nggih. iki ketoke nasabah bank mekar kabeh ketoke iki. Nek ora ndek dhuwit utang Met iki kok. Ya. Wong modal KTP karo apal Pancasila metu 5 yuta nggih mboten Bu. Kowe kok apal men to, Ndro? Lho Pak aku ketuane mbokku kok. Ketuane. Aku berjanji apabila tidak bisa membayar salah satu anggota saya sanggup nalangi ngono kuwi lho Met 5 yuta. Ketoke kowe hafal keto. Wis mek ping pira wae? Mbok wis 48 wayahe gulingno iki Met. Yo kok ya. Ya ditungakne muga-muga panjenenganipun Mas Rehan, putranipun panjenenganipun Mas Sundoyo didadosa anak ingkang saleh migunani nusa bangsa tuwin agama taruna ngungkuli bapa sing sunat muga-muga dadi bocah sing pinter. Amin Allahumma. Amin. Dadi duwe anak pinter iki seneng. Muga-muga bocah cilik-cilik kene putrane panjenengan tak dongake pinter nggih Bu nggih. Nah aku gak Lho dongane ya pinter. sedaya ingkang wonten wingking kula dongake mugi-mugi dados tiyang sugih Allahumma. Banter aminku karo aminmu. Sampean kok ora mesti to Bu. Sampean iki bocahku apa bocahe komet? Jamaahku kae. Tak dongane muga-muga anake dadi bocah sing pinter nggih Bu nggih. Oh, Met. Mugi-mugi sugih Allahumma. Banter amin iki. Pinter nggih Bu. Sugih nggih. Soale penting sugih. Yo, duh. Ketok nek kowe ku SDM-mu rendah, skillmu ku ora duwe ya ngono kuwi. Iki kiwa tengen ya sikil tok. Duh ya bocah kok kucluk. Maksude skill iki secara pemikiran SDM-mu kuwi rendah ya, Met. Kok iso rendah piye to? Kowe paling gak iki duwe tuntunan duwe anak iki anak sing pinter. Kowe nek ngandalke sugih ya penak wong pinter to, Met. Lah pinter tok gak sampean gedhe gak sugih ya percuma no, Ndro. Saiki kowe dadi wong sugih, kowe ngandalke sugih. Wong sugih iki pangane wong pinter, sak kala mangsa diapusi wong pinter lho, Met. Ora apa-apa. Lah aku wong sugih saiki diapusi sesuk cek sugih. Iya ta? Santai to wong-wong sugih kok. Wong sugih biasa diapusi saiki sesuk ya cek sugih. Tapi sing dadi pegawe bupati, presiden, DPR, menteri kae wong pinter-pinter, Met. Tapi cek padha kerja to kae. Kerja. Lah nek wis sugih rasa kerja. Loh, Nyapa kerja? Bupati presiden kabeh kerja mikir rakyat. Aku ya ora wong sugih kok. Nyapa? dadi gak kerja ya? Ora usah kerja. Loh, tapi ya tetep pinter nek gene wong pinter Indonesia bubrah. Apane? Insinyur sing bangun ratan, bangun jembatan, sing bangun masjid kene ora insinyur hebat-hebat, ora bakal iso berdiri kokoh. Ora usah teko jembatan ratan.
nenggonku elem masjid urung dadi. Iki wong pinter-pinter tak klumpukno ya ora dadi. Tapi aku winginane nglumpukno wong sugih-sugih, masjid dadi. Mergo enek sing tuku semen nggih Bu nggih. Enek sing tuku bata ringan. Kabeh akhirnya alhamdulillah dadi ngandana wong pinter. Alah kelejingan. Sik. Omonganmu Lah rapi. aku ki realita. Kowe duwe anak apa ora? Ya duwe. Anakmu mbok sekolahno apa ora? Gak sekolahno no, Bos. Lah anakmu mbok sekolahno kae ben piye? Ya ben padha karo kanca-kancane. Lho, Pokoke esuk enek kegiatan adus, seragaman, terus budal. Ha wong pinter tak kaplok kok kira-kira kowe. Ha kowe pinter tak tapuki lho aku ngono. Aja sampai pinter, penting sugih. Anakmu sekolah mbok kon adus esuk ini budal sekolah. Budal sekolah. Supayane ben apa? Ya ben padha karo kanca-kancane ngono lho. Padha budal Gak bareng. pengen pinter to, Met? Gak. Sementing sugih le aku ngono. Ha pinter nek gak migunani, kowe ngerti sing bobol ATM. Kae wong pinter lho, otak main. Kowe nek gak pinter kesetrum ndase iki. Kuwi nyatane merugikan masyarakat. Anakmu ngono ya sekolah pengen ben wong apa iki? Ya wis padha karo kancane ngono. Lho tapi nek duwe anak pinter ki wong tua bangga, Met. Bangga Wong piye? tua iku seneng. Wis ana lagune. Apa? Bocah pinter-pinter sok nek gedhe dadi dokter. Ya. Tumpakane helikopter. Murah we. Kowe ora pengalaman. Ki yo. Berat ora kabeh dokter kuwi pinter tak omongi. Ya mesti pinter dokter ki sekolahnya wis larang 6 tahun. Ya larang 6 tahun tapi gong karuan kabeh dokter pinter. Pinter ya, Met ya. Lah nek pinter nyapa aku mriksakno anakku kok ditakoni. Loh, Anaknya kenapa? Lah nek ngerti mbok langsung diperiksa. Nek pinter, wong nyatane yo jek takon lho. Dokter ki kabeh gak pinter. maksudnya aku pengen ngerti keluhane awakmu ngono lho, Met. Ya anakku lho, mbok anggap sapi dikeluh. Loh. Anakku ki. Yo ora bacok cengelmu ki. Kok dibaca piye lho kowe iki? Ngene. Ora ngalami kok. Dokter ku lho ya. Yo, Aku meriksakno Anakmu. anakmu. Cek ditakoni. ditakoki. Kenapa Pak? Mbah aku ya ngono. Kenapa Pak? Mbah nek roh arek tak gorene aku ngono. Terus ngono kuwi ditul-tul ngene Dok. Tul. Loh, kok gak diteruskan Dok? Loh, diteruskan bagaimana Pak? Lah kan itu ndak kulaan mbok ya yang rata sampai bawah lho ngono. Kan ya lumayan toh anakku. Ya ampun, ya ampun. Ya apa? Tobel bocah kok kocrop. Maksudnya iki dites apa detak jantunge iki lho, Met. Lah nek sing ditul-tul kene ra Lah? unyisem kene jengat piye. Lah berarti ya kicomania. Nek kok iso kicuman yo. Ndang. Manu kundangan ndang. Manukku beranak pinak. Ngono anak ini ndak apa-apa, Pak. Lah ya. Nah, cukup dirawat jalan aja. Aku ya nusu-nusu to wong ki anake. Lho, ya bener to, Met. Bener untukmu kuwi. Lho, Lah anak lho, kowe duwe anak terus dirawat ning dalan yo nek nek truk. Lah nek enek sepeda motor truk apa gak malah dadi kasus kecelakaan to. aduh, Met. Dokter iki wis duwe niat elek karo aku. Lah kok niat elek piye? Lah aku lho ndak apa-apa dirawat jalan. Seneng nek sampean anakku truk aku. Met komet. Apa Ndre? Maksudnya dirawat jalan iki. Ya. Anakmu dirawat karo mlaku ya, Met ya. Lah apa iso, Ndru? Masang impus lho piye? Amit, Pak. Amit lho. Nah, masang impus piye? Lagi nguntil pale, wis bingung. Nguntil pel. Eh? Pel nguntil pal. Keliru. Betul no kok keliru. Aido nih. Nguntal pel. Lah ya nguntal pel pal iku lho. Lah nguntal Kita lambemu kita. nguntal pal nguntal pel. Ya ya. Nguntil nguntal. Lah nek terus karo mlaku lho piye polahe? Aduh, ya bocah kok kucuk teman. Maksudnya iki ngene lho, tak omongi ya, Met. Maksudnya dirawat jalan ki, dirawat kowe ora entuk nginep. Lah nginep nyapa kenal ya ora? Lah nek kuwi keluarga aku ya nginep, Bro. Wong dokter kuwi wong liya kok aku nginep nyapa? Mas, tukang lampu sampean duwe kabel sing uda, Mas. Iya apa? Tak nggone nyetrum komet, Mas. Gak loro. Loh, maksudnya iki dirawat jalan ki, kowe ki ora entuk turu kono. Ya ora ngarah aku turu kono apa betah. Maksudnya dirawat ning dalan ngono lho, Met. Nek montor akeh. Bahaya ngono lho. Kowe ngeyel kowe keluargane dokter apa piye? Ketok ya kucluk kabeh kaya kowe iki lho. Ya Wong ora, diomongi, ini bapak ini usia berapa ya? Aku ditakoni. Kowe ditakoki umurmu. Heeh, Mbok jawab. Aku muni 19 aku ngono. Lho.
Kowe kok gak ikhlas kita ya. Lho, semono kok 19 iki. Iya papat loro. Papan loro. Nah, ngono ya lagi 14. Anu Pak ya, Bapak ini seneng makan kambing. Iya, jangan Pak. Oh, ora entuk. Apa toh, Dok? Anu kambing itu mengandung kolesterol. Lah iki menandakan bahwa dokter itu tidak pinter. Loh, kambing kok mengandung kolesterol? Ya Iya, bener to, Met. bener piye? Kambingku mengandung kolesterol menyebabkan darah tinggi. Nek kakean darah tinggi, kowe kena penyakit sekrup. Loh, kowe kok takokno wong kene to. Kambing itu di mana-mana mulai biyen sampai saiki mengandung cempe. Ora nek kambing mengandung kolesterol. Mengandung kolesterol nggih, Bu, nggih. Loh, lah nek mengandung kolesterol berarti nek sing tanggane kae wedhuse kok bayi nglairno. Masa wedhuse sampean kolesterole lanang apa wedok ngono. Loh, mestine gak ya cempene lanang apa wedok yo. Lho. Ya ra. Kowe goblok ketae. Maksudnya iku mengandung kolesterol iki ndak nyebabke darah tinggi nek kakean mangan kambing ya, Met. Terus iso? Kowe ndadekke penyakit stroke. Lah kowe ngerti harimau? Lho, lah kok ngerti harimau? Singa ngerti? Lho, ya ngerti pokoke anggere mangan daging apa iki mesti penyakitnya stroke dhuwur darah tinggi. Singa kae mangan daging bendina kok gak stroke? Singa lho. Oh, kowe sing ora pengalaman. Kok ora pengalaman ya? Singa macan kae malah kolesterolnya dhuwur. Kok dhuwur piye to? Lah kan nek mlaku wis brangkang ngene iki mergo kolesterolnya dhuwur, Met. Lah nek macan ngadeg ngidone kowe Bos. Kayak ngene iki mergo kolesterolnya dhuwur, Met. Iki jenenge serekalan kok. Weh, wonge sudah jelas mendidik anaknya sejak dini. Ya. Jauhkan dari gadget. Namanya sekarang anak itu sekarang terjerumuskan dengan adanya gadget, Mas. Lali sekolahnya, lali pelajarane. Sok-sok karo pake ditakoki wae ora nyauri. Mergo apa sudah terkontaminasi dengan adanya media-media sosial. Mulane anak iki didelok saka cilike. Iya, iya. Kok anak bocah cilik ngono ki pomo lanang kaya Rehan ngene iki ya Mas ya. Kaya Rehan kok dolanane kunci tang ngono kuwi. Oh iya. Kunci Inggris. Aku ngerti. Apa ngono kuwi Mas? Paling gak sok ben gede dadi mekanik handal duwe bengkel gede ngono. Oh, ana blesete ini dadi apa Mas? Tukang tambal ban. Loh, umpama blesete kan kuwi. Sik kok tambal ban to, Met? Lah kan yo cek sak jurusan to kuwi alat to. Upama kok alah ya mati nek. Kok yakin. Iki nyewone ketoke separo bayare iki. Gak, iki pulsa. Oh, pulsa ya iya. Lah nek oh, nganggo token, Met. Token. Iki riwi kan ngisi deh. Oh. Lah nek bocah cilik nyuwun sewu lho sosok kala mangsa bocah wedok iki kan identik dolanane dhewe-dhewe. Bocah cilik kok senengane motongi kain ngono kuwi, Met. Dadi diciteni Bapak Ibu nek bocah cilik kok dolanan motongi kain, paling gak sok ben gede dadi perancang busana, desainer kondang. Oh, desainer kondang. Desainer. Ana blesete, Met. Paling bakul sandangan ngono tok. Ngono kuwi ya. Lah nek bocah wedok kok biasane macak terus ngono kuwi, Met. Ya, paling gak sok ben dadi peragawati. Model cantik terkenal. Ya paling gak iki mual lah. Iya, Mual lho apa jenenge. Tukang dandani manten iki lho. Ya perias sing terkenal. Iki jenenge mual, Met. Mual. Ana blesete ngono kuwi. Bekengke. Lho. Gak ngomong enggak suka aku nih enggak suka. Lah nek bleset iki muga-muga kan jaran bleset. Ya ora. Nek ana bocah lanang kok senengane macak, Met. Macak kaya MC ngene iki, Met. Gawene kan macak ae ngono kuwi, Met. Nek gede dadi apa? Kan gawene macak ngono ki dolanane karo cawe. Mau wis tak omongi. Ana apa? MC iki aja takokne. Lah ngopo? MC setengah kopling. Lho. Maksudnya setengah kopling iki piye, Met? Omongmu sing banter aku ora krungu ya, Met ya. Engko tak WA sak fotone ya. Lho. Kok sak fotone iki piye? Kowe diomongi ra. Aku ya enggak tahu. Aku inti nomor pisan tak hapus. Ya, gini ya. Bengi marang-marang ngirim itu tuh pali. Ampun. Aku ya ora mudeng lho, Mas. Aku ya ora mudeng. Tapi jane temen telaten ini ya penak kono. Lah kok penak iki piye? Lah kuwi ra resiko ora ngarah meteng kok. Lho. Kok ora resiko lho, Met iki. Aku tak menyapa dulur-dulur kene. Ya sapanen to, Met. Anu sampean kene ya Mas ya. Ya aku ya boloku ya wong wedok-wedok. Baik kene ya enek lho Mas. Ya, dadah Mas. Oh, enek. Nggih. Piye bolo? Selamat malam, bolo. Pak Sundoyo pundi nggih? Nyambut arit man iki dibabati resik penontonnya. Oh.
Penontonnya kan Lah iki bisa lagi tenang. wolu bukan babati to, Met. Iki nyapa kok gak dibabati nyapa? Ya nyapa. Gak ngerti ta? Gak ngerti. Lah iki nggone tanggane matamu. Iki nggone kagane. Oh iya iya. Mbok kira Oh iya iya. kowe ngerti daerah Lamongan kowe nek gak tak dudui lho iki lho iki apa? Gedang, Met. Lho gobloke. Duren. Duren ki ngene iki, Met. Duren. Oh alah. Iki sing jenenge duren hibrida. Oh ngene iki. Cilik. Lah iki kowe gendera iki kembang apa, Met? Anu pucuk merah. Salah. Apa kuwi? Kembang api mah metu kene iki lho, Met. Kembang Iya nang mercone ya. Kembang api ning kono. Tapuk sisan ya. Nek kowe aku lah iki terbukti kompak kene apa Alah kompak cek kene? kompak kene. Halo, Bu. Tenang, tenang. Semangat ya, Bu ya. Kowe nyauri apa ora? Sabar, Gregetan aku. sabar. Wong arep ngompakne kok malah kowe nesu piye ta, Ndro? Lah kuwi lho makmu Dek, sing kudune ndok bebek lho malah. Kuwi kliru nggon. Leo. Kudune nggon kono. Kene iki khusus sak bloke Bella, Mia, Santi, Seli. Lah nang kono kae Sutini, Sri, Suparti. Kae nang kono Kasiem, Kedarmi. Iya. Aku tak sing karo kono. Ya kowe titene gak nyauri ki engko. Jajal, jak. Ya, Bu. Apa Alah yo ki kok. Kowe ngajak apa? Kowe tak janani. Ora cetha belas. Tak kei semangat sik. Lah kok ya, Pak. Kowe kaya tanggaku malah. Tak kei piye tanggamu? Tanggapan. Tanggapan Rai. Karepe kene, tanggapan Pri. Ngono karepe. Tak kei semangat sik ya, Bu ya. Ngomong. Iki kok ya roh. Alah paling yo kuwi tok. Tak turutane. Cuangkemu kok yo pas to, Dru, karo kene-kenean. Lah kowe duwe 6 ngene iki Mamet. Kowe ndi 6? 6. Ya kenek. Ya ora enek anune, tune iki genek. Ini atok antek. Putih-putih genek. Kuwi iki rene gak PC. Ayo, serah. Aku no sebelah sana. Jangan mau kalah ya, Bu ya. Nggih. Ala kalau ngantuk kayak mesti ngrasani Darsono kayak piye to ndek kayak rame apa ora ngono ya ora. Gambarmu cek semangat sampean ya Bu ya. Ngomong. Tak usahake. Piye-piye. Genten kae mak-makmu. Aduh. Anu Paranono aku. sebelah sana. Aku mau kalah kowe, Bu. Ayo Paranono. Sik to, aku medun. Medon no. Kowe diambung. Lah. Sing ape enggak ngambung anakan bajul iki sapa? Iki kok kaya bajul kok. Bajul kae udune ngene. Lah kok ape piye iki? Ya tak sapa kene ya. Kowe mau lagune pira? Alah yo gudeg lho. Iya. Sepira Mas? Alah sapono ki lho. Ngomong. Tak usahake. Lagi lah. Sik. Daliane muni tak turutane. Lah mbae tiduki mi kok. Assalamualaikum salam. Iki ra demen to dagelan. Sing penting nyaut nggih, Mbak nggih. Nyaut ora bener kok. Paring asma sinten, Mbak? Ngene ndekno Mas Sam nek karo Mailan, Mai pedhot usah kowe ya, Mbah ya. Mei ya sik nom sepen tuwekne gak parah neh ya. Coba sebelah sana. Apa ki? Coba ikuti suara saya. Saya minta kendangnya tok Mas. Lho, bedol. Betul gitu kok. Dari kendang. Ding tak dutang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe aja kalah ya, Mak. Semuanya ikuti suara saya. Hei, Cirolu. Hei. Ala pinter ya. Gak nyongko. Nenek. Cirolu. Kowe apa iso? Iso. Hei. Kowe kok kuwi ae?
wong tuwek monggo dolanan ora enek sampe enek swara matamu. Oh, ora iki mbahku ben bahagia ya Mbah ya. Gen tambah umure tambah yuswane ngene iki. Iya. Mbah, saged nyanyi Mbah lagu sing sakniki Mbah. Ngrasakno to. Ngrasakno to le kok nyanyi. Iso A mayor Mas, A mayor. Nah, kene. A mayor Mas. A mayor. Loh, Enak anu niki A mayor. A mayor ngono kuwi ya? Ya kayak gitu. A mayor. Ora roh ngeyel. Tak kira wis hafal ngono kuwi ya. Sayangku sing ayu dhewe apurun ngopo modal bensin seliter motorku tak setater tak ampiri ayo tak jak muter penak lagumu ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi lah bayar apa lagi dia Mbah akan tindak wae ora numpak taksi modal bensin seliter motorku tak setater tak ampiri ayo tak jak muter-muter Met komet apa to Tru mau lagune apa lembok Met judule dunake mbok genti ngono kuwi denok dunak sing kuwi lho denok sayangku ya sekonyong-konyong koder padha kuwi kok iso itu namanya yo sama kok yo sama gimana kira ngerti ini omongnya siapa itu omongnya siapa Jarwo kalau Adit kamu sini lho oh iku sapa kuwi Jarwo nek balane Jarwo sapa lho sing aku iki takok tak biacok engko lho lho lah ya sing sing mbok omongne iki mang kuwi nerokke sapa logate sapa karaktere suarane sapa Jarwo dadi agar Adit kamu itu dibilangin ya tuh iki sapa sok Jarwo Jarwo nek balane koncone sapa lho koncone Jarwo kuwi lho Met lah ya sapa lho aku iki takok awakmu lah ya sapa lho sing ra sapa aduh mbak sing mbok terokke omong mau suarane sapa sekarang bos sing kuwi ta Ya, lah ya kuwi sapa aku gak eruh aku iki takok kowe clok iku ya piye ta nek Jarwo Adit aku kenal kuwi tanggoku iya sing gudi lemu Gudi lemu kae sapa sekarang bos kae ta kuwi jenenge sapa ora roh aku ngene lho ngene piye tak idoni lho masa kuwi pancen jenenge sapa oh jangan nyanyi lah ya yo nyanyi wong kaya ngene kok dibanding-banding lho kok kapan oh kok itu hitungane kayak tiba berapa wong kok ngene kok dibanding wis wong kaya ngene kok dibanding-banding lho kok mak lek kowe iki ra iso ngono piye to Ndro alah aja mau kalah ya Mak ya kata-katane lho tuh wong kok ngene wong alah kowe pilek kok dadak to Mek wong aku gampang milih ya Ndro lah yo ketularan Ondra lho kowe ngono suarane gak penak ta lah iya kuwi mergo pilek tapi sing arep yo penak iki omahe yo suwi lagi anu kok ayo melokat wong kae aku malah gila ya ya ngerti aku kan Zainal bareng gung udah lah sampe ra wong kok kok jadi sing kene sing guri kene urusanku iki iya oh mbah neh mbok ayo Mbah ya nyuwun sewu Mbah ampun ditutupi Mbah menika kono ya oleh barang tuwek neh ketoke aku kok mambu to Mbah sampean Mbah mambu wedhus ya aku Dele glani aku. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Saeng-saengke ya mesti
puber engkau asik di enek sapa Bu hanya ada Semampir Rejo luar biasa. Muga-muga ana sing nanggapne ya Mas ya. Wis rencana, Mas. Rencana. Ya iya. Kowe kono ae. Kowe kono ae. Lah nyapa? Aku gila karo kowe. Dasar kau. Derene lagi metu awake dhewe. Lah ya. Anu sing nyeletuk wong wedok lho. Sapa sing sapa? Dagelane cilik-cilik. Anu larian menika dereng ngusum MBG lah sak menika kan mbon enten mula saiki kan gede-gede. Gede-gede. Awake dhewe biyene mangane ya sego karo telo. Nah aku ora sego beras ya arang-arang kok. Aku manganku biyen iki setik. Stik lihat. Gak nyogrok tenggok. Mula kowe ra sehat awakmu ki ya ngono kuwi maksude stik iki daging lho, Met. Manganku daging pizza. Pizza. Pizzamu nyumprat. Nah, saus ya kan muni pizza. Saus panglipur kalian campur sari Kalijogo. Disiar awakmu kan iki kan padha ngerti wisan. Nek Slendro Bagong kuwi duwe campur sari yo MC ya ta. Ada lagi mamah kleru campur sari Kalijodo. Kalijodo ngawur kok ya. Selamat malam buat saudaraku semuanya. Sugeng Rawuh, Sugeng Dalu, sesarengan campur sarinya Indonesia. Bersama biasa kowe gedengmu yuk kita tampilkan artis kebanggaan Indonesia lebay ngatur apa ora enek pibo aku ora ngomongi men kowe lagi mlaku tok wis saru kok lho saru piye lho ngerti to campur sari ki nek gawan beda karo sing ora mlaku tok wis nyuwara piye Oke, baik saudaraku semuanya yang sudah hadir, malam yang sangat luar biasa tentunya. Bersama campur sari Kalijogo. Tak hadirkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia Show. Ada siapa dia? Ngapa melok guyu? Lah kowe padha ae. MC-ne aku ada. Lah kowe guyang-guyu koyo wong kocruk. Lho, lah kudune kakean ngono kuwi. Oh, saiki ae. Saiki ae kok. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Bersama tentunya campur sari Kalijogo. Ada siapa dia? Jare kon sithik. Met kok met sedeng anae ngono lho clok-clok kok. Lah ngono lho sing cetha. Sedengan. Baik saudaraku semuanya, Semampir Rejo supaya benar-benar bergoyang, benar-benar berdendang. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Sumpah kaya kethek. Kowe ngenyek. Murane itu. Aku keceplosan. Kowe modalane apa? Sumpah iki mengko ati. Kakak. Kowe ngenyek aku kaya kethek. Aku bar kewirangan deknane. Ya apa? Pancen ra maido, Met. Aku iki hobiku seneng aku yo ngene kethek to. Wayah besaran tewanggapan rame gek kono daerah aku iki udan terus, Met. Kuwatokku njero iku entek, Met. Dasare bojoku ku penjahit, ketheke digawekno kathok. Iki ya termasuk apik no. Apik ndalah kathokku njero nantek. Apa aku kok ya kelingan. Wah, awakku ya meh padha karo ketheke mangsine mak. Gede-gedene padha. Oh iya. Kathok ling nggekne bojoku mau tak nggo ya pas, Met. Kathok kethek kan sikil kiwa, sikil tengen buntut. Lho tak walik malah nguyuh gak sah nyekeli, Met. Kathok kethek enak tak nggo. Dek tak praktekne aku karo teleponan ngene ya. Sik. Tangan-tangane sik. Piye? Kathok-ketheke kiwa tengen buntut. Buntut. Iya. Terus mbok walik ya? Walik ngono kok ya pas. Aku karo teleponan ya biasa gak sah nyekeli kok. Oh iya. Nek diwalik tek, kiwa tengen pangga. Oh iya isi dalan Yusuf ya. Krik. Kuwi Lagi digo Zainal ya cocok. apa duwe, Dek? Apa duwe? Duwe alit. Alit tasik melengkung.
Yo, kita panggilkan bersama Kali Joko. Ada siapa dia? Ada Mei Anggara untuk Anda. Yo! Selamat malam. Cak Slendro. Iya, Cak Mbak Mai. Iya. Halo Cak Komeng. Halo, Mbak. Selamat malam. Selamat malam. Gimana kabarnya kalian berdua anak kecil-kecil? Kok kayak guru TK loh. Lah gimana? Iki MBG, Met. Kok iso MBG? MBG singkatan. Apa ya? Mbak Biduan Gemoy. Oh, itu bocah iki. Gemoy. Ya ampun anak-anak. Dalam Bu Guru. Ayo sekarang kita menyanyikan lagu. Lagu apa Bu Guru? Kok kayak wong step ngono to? Tadile yang ngono ya, Met ya, Met ya, Met ya. Iya. Kok malah pingin itu? Ayo. Aku sayang ibu, dua, aku sayang ayah, ketiga, sayang adik kakak, Harus. satu, dua, tiga, sayang tetangga. Anak-anak tidak boleh sayang tetangga. Sayang semuanya. Semuanya ya termasuk tetangga. Goblok Sayang kok. semuanya. Rayaan tonggomu ido minggat. Satu ditambah satu sama dengan dua. Dua ditambah dua sama dengan empat. Empat tambah empat sama dengan delapan. Delapan tambah delapan sama dengan mendelas. Kok mendelas iki piye to? Enam. 16. Oh lho lho. Cuk sayangku sayangku. Mi ya. Hanya apa agak kemang lot apa enggak? Cuk. Anggap kowe ngerti apa enggak anggap? Aku tembang sanyo. Tanggo nyedot. Nek punya anak ngene iki kurang ajar. Penak lho. Heh? Penak. Kok iso penak? Anak ngene iki siji gawe loro gawe. Lah kok iso? Lah nek bapake kerja ado kan ya iso ngantani lho. Bocah cilik kok njaluk sanyo kaitane apa? Lah kuwi nek gak sanyo apa ngentekne. Ayo nyanyi. Wes, engko ya bocah-bocah iki mang aku mbok celak mbok kan apa? Ya mestine nyanyi mosok matun. Golek iki ya pasangan sing serasi to Met kaya aku ngene iki pas. Iya. Iki penyanyi kuwi ndek selera dhewe-dhewe. Penyanyi kan tetep selerane aku to Met. Dasar bocah ya bagus, gede dhuwur. Tak golek seleramu. Gede dhuwur untumu ngono. Sakmene. Potongane sak korek jret-jret. Kowe sing gela ya gede dhuwur aku Met. Gede dhuwur apa? Lah kowe tak dongakne muga-muga oleh bojo sing gede dhuwur. Dadi iso memperbaiki keturunan. Terima dia. Aku mau ndek bojo ayu Met. Lah nyapa? Aku prinsip mau ndek bojo ayu. Lho, goblok iki. Itu saiki. Kok gak Kok penak? kerpamu elik kok iso iki? Ayu ki. Aja ayu. Gak mas. Piye. Mau pengen ndek bojo ayu ngene iki nek padha karo ndek bojo ayu ditinggal tanggapan padha karo nandur tebu digawe gula. Apa ya? Bojo ayu ngawisi kanca Met. Lho, sekali-kali. Aku prinsip mau ndek bojo ayu. Berarti seneng sing elek. Elek-elek lah nek Nek loro. mbok tinggal tanggapan, sapa Bebas. sing doyan? Elek-elek lah nek loro Met, kowe enak. Kok loro? Nek sitok ayu nek elek kan tok loro. Apa kok kaya tuku? Iki tak golekne, aku tak karo kene. Ya. Kowe tak golekno. Ya. Iya ra, percaya ya. Percaya, makasih loh Met. Omong-omongan sih. Halo Mas Lendro. Halo, Mbak Mai. Dari Blora sana jam berapa jenengan Ngawur tadi? bluro aku saiki grobrokan. Grobokan. Grobrokan. Sing mbok sawang ki sapa? Raine ki ning kene ora kok ning kene, raine ning kene. Ya matane ya pas bersumber kuwi kok. Raine ki ning Oh, kene. ya. Oh ya, romasane. Heeh. Apa Met? Hop. Mas, anu supo kastawa. Apa? Temu manten Mas, temu manten. Kebukiro. Sampun Ayo. cekar saking sasana pawiwahan Jerat Mojo tewaten kekalih. Kelak
lungeng mekar lan semi mustika ing Taman Sari Ayo mbak-mbak nang kene ya. manglung manungsung Monggo. ing wengi kalamun wulane ndadari ngambarum sasmita Aku kira yen Ngidak apa Mas? saking wawayang ngrangsang pucuking asmara kembang temanten Bere gak apa-apa. Iki 2026 nganten sing melarat sungkem karo sing sugih. sungkemipun temanten putra kaliyan temanten putri Ayo ngidak. kangge nyok salajengipun adicara nggih menika pidakan tikan utawi ngidak indok tulung indok idake Mas anu Mbak posisi ngantek tes ngono ya lah Apa nyapa apa nyapa liyane iki renek ya. aku seneng kok Seneng apa? alah Wis di bojo wi. lah nyapa Iki bojone Weling ora. Alah arep bola arep musuh. Tak omongi nek wis nang nggone panggung ki, Ya. iki wis milik umum. Heeh. Sapa wae iso ngrasakno. Iki entuk to. Oleh entuk, Mas. bebas. Ora apa-apa. Ngrasakno suarane. Ngrasane suarane. Mau kira ngrasakno apa? Ngeras suarane. Pikiranmu wonten pamundutan. Ya saiki ditekoki dikenalke to. Urung kenal. Aku ora kenal. Kenanan sampean mosok ora kenal iki Ora piye kenal to, iki. Mas? Ya iki sing tak kenalan kene jejer ditakoni. Upama sliramu sekar melati. Aku teko terus mbabet. Kowe nyapa karo-karo bojone tangga kowe? Melatine sak kowe Dek. Upama sliramu margi wong manis. Sapi-sapi do neleki kan ratan margi kan ratan. Tanggane ra iso. Ra iso maida awake dhewe. Ya Bun ya. Bun Bundas. Bun iki sapa mebune nggone Maksudnya ning omah Bun. Sineksen lintange luku semono. Ya yo. Janji prasetyan ing ati. Ya yo. Tansah kumantaling netra rinasa. Nyapa iso. Semuk. Iki jane dadelan dilek duwe Oh sih. pancen kowe ra Lek ngerti. aja kayak iki ya lek ya aku tak kei 50 wedi ya aku lek. Kowe ra ngerti Kok omah aja iki kok. Omah ndi, Mas? Weh tengah alas gung liwang Liwung, iya. Listrik erong enek. Durung enek. Pemandangan renek kiwan renek eneke gur rayap tok. Oh, lagi. Omah sing ndi sing mbok parani? Ndak todanan. Oh, sing sijine menemet. Omahku iki sing pertama iki sing anyar. Sing kedua sing lagi digawe wingi lagi dadi iki lantai 3 met. Lantai tuh hebat. Ngeri Mas. gede, Mas. Ngeri. Sukses ya. Lho ngisor iki met. Lantai pertama. Ya. Kowe iki ruang kanggo turu aku sawaya-waya kesel tanggapan ning ngisor. Lantai bawah. Lantai kedua iki ruang tamu. Loh, ruang tamu malah nang lantai 2. Iya no met. Jak ben ngerti kamarku terus munggah. Iya. Lantai 3 Sing iki dhuwur dhewe. kandang sapi. Sapi kok malah ning dhuwur to, Mas? Iya to. Lah kowe kok aji sapi? Sapi kok malah kayak lantai 3 lho. Gaji sapi, sapi nelek ning dalane dibuang. Malah iki sing duwe ndebokang to, Mas. Bagong. Ya, betul. Bagong. Asane kane kowe. Apa? Iki Bibian apa rabi dah? Kesan. Bibian apa? lho. Ki mbok usapne ngono ki mbok dipet dhewe. Oke, iya. yang Gak ngono. Wadah permintaan dari Pak Sundoyo, Apa lagunya? Mas Lindro kalian Mbak Gepit. Gepit, duet. Apa katersenan? Masa ana sejati? permintaan Ya. temenan, Mas? Ya, sumpah. Lah mbok Selindro rempet apa ngono lho. Lah kok slendro to? Kok makan konsan. Lah Gak cek- suka aku. Aku cek repot ya. Ya gak apa-apa keserempet lah. Ora ana terus Kowe dongamu elek ya. Pesen waranggono kan dene sida be waranggono. Apa to rene? Cie. Aku dhewe dumun Mas komedi Nyapa? apa. Nek kono cilik kok ya melok cilik lho. Seneng anu cilik-cilik apa piye? Kan biyen iki bagus aku ya met ya. bersama Kali Joko Campur Sari ada Selindro dan juga Kevin Katresnan sejati tetos
Mbak Gepi rene ya Mbak Gepi. Adek Mbak nek mung bun. Dek Gepi kowe kamu kok salting sih? Salting banget. Pernah apa toh, Mbak? Hah? Ya. Pernah apa? Pernah putu to. Apa? Putus apa putus? Ceritane pernah. Ya. Oh, gato. Wet sudah dikasih ada Katresnan Sejati. Silakan kembali, terima Matur kasih suwun, Mbak-mbaknya. Mas. Mbak Met terima kasih, Mbak Kepi terima kasih. Ini saya informasikan untuk Anda. Iya. Rasanya ini kan mumpung ada live streaming YouTube. Yes. Rasanya kurang lengkap kalau Kurang afdol. Jadi sing nonton kuwi kadang-kadang komen, sing duwe gawe ndi to, sing duwe gawe kuwi wong jerene wong Semampir Rejo. Sing nanggap komet pangriyane piyaine sambit pojo. Dene untune promot. Mila menika katur dumateng Bapak Sundoyo beserta Ibu kalian Dik Rehan. Dik Rehan. Monggo katur jumeneng saking Palenggan tumuju wonten ing pepanggungan. Ayo to, sepotin duduk. Monggo Mas Sundoyo sekedap kalian Ibu Murtin Dwi Lestari. Mohon izin mboten kira-kira hormat kula dhateng panjenenganipun Mas Sundoyo kalian Ibu Mbak Dwi. Kene le Rehan. Lemonoto piye? Lemonoto mau piye? Direpo kualik lho Mas. Lah kok menoto ngene ketok menek sing diomaki rakur ngono ya. Wong jeneng keluarga bahagia. Kene-kene Kersanipun zigzag ngono. Nggih matur nuwun Mas Iri. Anjir. Nggo pinarak nggo sing nanggap kok. Nggo pinarak. Masuk. Alah. Badhe kersake ngunjuk napa, Pak? Kula damel kesane susu anu mboten. Brak. Kowe kaya warung to. Apa to? Kowe kaya Ya nawani. ditanggap wong ya kudu ngono kok ya. Piye iki nek gak tanggapan ora ludes. Terus pundi Mas? Anu ngeten nggih, nyun sewu, Mas Sundoyo niki putrane sing nomor setunggal. Nggih. Kowe dagelan nek mripatmu PC ra iso bedakne kok. Piye to Mas? PC iki. Maksudmu piye? Iki rehanku iki. Goblok. Iki wong padha PC-ne kok. Ayo, maksudnya iki. Berarti iki sapa iki? Iki rehan. Lho sing sunat iki. Sing sunat. Walah, nggih. Lah kok bapake cek ketok nung ngono lho karo iki ngono. Lah yang rehan iki ora ini persis piyaine wajahe padha karo aku to met kaya adik kakak. Kowe ora adik kakak ya. Wong kono gedhe dhuwur Rehan kok ya. Iki Mbak Dwi nggih. Aku kenal met iki sing sering ning TikTok komen aku. Maksud to? Iya, alah kandhane tanggal 28 ning omahku ya, guys, ngono. Gaule kaya ngono iki. Iya, iki Mbak Dwi. Nggih to Mbak Dwi? Nggih to Mbak nggih? Yo nggih met kandhane kok. Lah Pak Sundoyo iki nang komen TikTokku kok beda. Lah piye? Komene saiki lali tak kuaplok ngono iki. Mbak Dwi ora kok anu ya Mas Lendro sone ning nggenku tak sawer yo ngono. Nggih Mbak nggih. Ah, nah iki kalimat ngemis. Lho. Kowe iki kata-kata gak suka. Lah wae piye? Pak Sundoyo ngapunten. Niki kok mboten wonten tujuan napa-napa mboten. Kula namung ngajeng tanglet. Rasane pripun, Pak? Seneng, Pak. Alhamdulillah bahagia banget. Bahagia banget. Kowe ngerti apa ora Mat? Bagian iki, Pak. Soalnya niku beras barandingan niku bakal yo balekne lho, Pak. Kowe kok mau eling Prek bahagia. Lah wong jenenge jajal seminggu kas tanggamu ndek gawe. Mulane aku Pakku ndek gawe nek wong kae malah matur nuwun. ora nek wong kok matur teges nek
beras tumpuk-tumpuk ki berarti serawunge Pak Sundoyo ki ya apik. apik. Rae depok ketang sak ulan rong ulan kas kok bingung anu nggone ciptoke dekne beras pira Bu? Lho ngene iki. Tapi ora nek blonya iki sukses. Iya. Kowe nek pengen rene sesuk nek kowe tanggapanmu Prai Sura nderekke Pak Erehan iki Nyapa? graji kayu. Lho nggih ta? Lho teko Met. Oh anu jenengan rekel. Oh lah mbok niki didamel anu kencete niku Ate ku ge sikil meja to aku. oh gak ya sikilmu elek kok. Mas Rehan. Mas Rehan, gimana perasaan Mas Rehan mersani campur sari kali? Aja basa nemen-nemen sing halus ora ngerti. Gimana perasaan Lah, Mas Rehan iya. dengan hadirnya campur sari kali Jogo Musik? Seneng? Anu kelas berapa saya? Kelas berapa? Setunggal SMP. Oh, iya. Cita-cita pengen jadi apa cita-cita? Duh, cita-cita kok takok Pak Kok Pak gak mudeng. Ah, iya. Cita-cita jadi Pak apa? Mas yo biyen yo takone mrene dokter. Saiki yo nyerekel Dik. Hei, biyen dokter, presiden, saiki Met, tak kandani yo. Cita-cita itu boleh. Pepatah sudah mengatakan raihlah cita-citamu setinggi-tinggi langit. Biyen aku cita-citaku kok dadi dagelan ngene iki. biyen apa? Polisi. Apa enak polisi sak gemek. Gak percaya. Tadi kowe ngomongnya wong iki. Polisi. Aku lek ngomong karo kowe iki modelmu gak percaya karo mbek aku kok. Lho, wong duwe cita-cita iki kena ning ngilu ndelok awake dhewe. Lho, samene dhuwure kok dadi polisi. Paling polisi bagian gawe wedang kowe. Kowe berarti ora ngerti. Lah nek aku biyen pemain ora trimo cita-cita. Kowe pemain apa? Poli to, Bos. Saurunge nek Pro Liga ya aku wis memperkuat Samarator. Jare samator. Lho, ngeyel sing melu aku apa kowe? Lah kowe nek poli rak ngene. Apa? Oke, Mas Rehan cita-cita pengen jadi apa, Mas? Jadi orang pinter apa wong sugih, Mas? Loh, iki jenenge jamaah aku. Ya. Iki sing dinteni kat mau ya kolesterol. Iki wis pesenan lho, Bro. Mula ra tak tokno iki ketok piye ngono. Lah nek jenengan cita-citane napa, Bu? Loh, Eh? yo pengen cita-citane nyuwun sewu keluarga yang bahagia. Mbak Dewi, Mbak Dwi sampun kagungan putra pinten setunggal apa ping kalih? Setunggal. Programnya 2 atau 3, Mbak? Oh kan gak apa-apa toh, Met pepatah sudah mengatakan banyak anak banyak jahitan. Loh. Kowe ra sesar. Lah nek normal kabeh kan ya aman, ngono cuma lebar. Alek. Wong nek iso ya telu lah minimal. Dadi ampun anu Mas Sundoyo bekerja terus supaya minimal paling sithik kudune 3. Bapak Ibu semuanya. Kaya aku iki keluargaku sukses. Telu, yo kon pinter kabeh, dadi pegawai kabeh, Met. Gak ya loro tok sing disekolahno pinter. Lah sing sitok, Sing siji goblok nih. lho. Yo didadekne pegawai. Ora iso kuwi nek tujuane kok. Lah kok tujuane nek anak telu dadi wong sukses wong tua bangga. Lho wong tuwa ki saya tuwa, saya ora duwe daya, saya lalinan, saya pikun. Lah maksudnya Nek kabeh anak duwe telu kok sukses kabeh. Siji mergawe Jakarta, loro Surabaya, sing telu neng luar Jawa. Jawa. Awake dhewe sing nunggoni tuweke sapa? Toleh-toleh. Lah sing siji mula digoblokno kuwi ora dadi apa ta? Sing nunggoni awake dhewe ya sing nomor 3 kuwi. dadi sing lo iki sing siji iki digoblokne Goblokne. ora sing sekolahne. Aja sekolahane. Lah kowe keluarga pira, Met? Aku ya telu ta saudara. Saudaramu telu. Iya. Sing siji ning ndi? Oh seneng nggone Jakarta, Sing nomor loro. neng nggone Arab. Lah sing nomor telu sapa? Aku gitu. Oh ya bener kowe. Ya. Layak kowe kok goblok banget ya, Met ya. Lah ya. Sih malah kena aku. Ngersake tembang menapa, Pak? Harapan kedepannya gimana? Ah iki, Met. Harapanipun kagem Mas Rehan menika muga-muga dados napa? Pripun, Pak? Mugi-mugi dados Joko sing saleh. Amin lah iki lho, Met. Niki Sukses. nyuwun sewu soleh napa Rehan, Pak? Dijelaske sisan lho, Met. Aduh, iki lho. Piye? Mas tegese ngene, Mas. Piye piye? Soleh iki mesti nyuduta. Nah, wis. Nek sing kene guyu. Sing ngono gak. Soleh ki maksudnya ya sregep ngibadah, menjauhi larangan. Iya, iya. Goblok dadak ta we. Iki mendekatkan dengan segala perintahnya. Kuwi jenenge soleh. Oh iya iya. Ngono menjadi anak yang soleh dan berbakti. sukses. Sukses. Mula-mula saiki banyak-banyaklah makan mie sukses.
biar kita menjadi sukses. Sarimi. Oh, itu untuk Anda. Untuk itu lagunya nek mboten kalian tuh dangdut nggih. Dangdut halus. Sias napa mboten? Lagune napa, Pak? Manut jenengan. Oh, campur sarian mawon. Oke. Oh, lagune napa mungkin permintaan Ibu Bu Dwi ngersake lagu napa, Bu? Oh, ora jonggrang sing jonggrang, jonggrang tung tang tak. Jonggrang, jonggrang. Hei, para demit. Kowe demit, Met. Kowe demit. Malah enak ta malah ringan. Iki jonggrang. Saestu leres lara jonggrang. Napa Mbak Dwi ngersake napa? Mungkin ada pilihan lagu sendiri. Ini sebagai ungkapan rasa terima kasih dari rekan-rekan Kalijaga. Dok ini dok ono Piyai Bojonegoro diaturi rawuh ndek Lamongan. Lah, Mugi-mugi panjenenganipun Pak Erehan kalian ingkang garwa putra kinasih nggih. dipun maringi sehat walafiat. Amin. Rezeki kathah tur barokah. Nggih. Somben Met iki nek somben nek Rehan dadi nganten mesti nanggap Met. Oke, wah, nak ningali Mas Sundoyo menika wis piyantune seneng nanggap. Betul. Nggih, wong nanggap ki padha karo sedekah rasa. Iya. Nyenengne para tangga ki insyaallah wis ora usah mikir rezeki wis dipikir karo Gusti Allah. Heeh. Ngono. Mula napa pamundutanipun Bapak Sundoyo menika monggo diaturke. Sesarengan kalian campur sari Kalijaga wonten diajeng Jenit. Kok jadi jet nida. Iya. Ayo Dek, gini Dek. Jonggrang kowe pancen ayu Ayo, tak warai. ora Bapak ngerti sok ben dadi penayub. yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan tobat kowe wanita rapakat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe haji sekti bondo wasa rara jonggrang manuta sono pundut karwa jonggrang manyuwun tak turuti
pinangkani pamundhetan Roro. Oke. Siap, Mas Komet. Moh. Apa? Ya wis kene ngadeg-adeg kene. Alah ya jak mong angel iki lho. Lah kowe ngomong apa? Ki diaturi jumeneng kabeh lagune aksara ya Mas. Nggih Mas ya. Sing PP apa Piye apa untung? Jumeneng. Wah, sedaya sing piye lagune jumeneng? Lagune sing piye? Sayang siapa? Celawase kanggo kowe. Lah kuwi iso kok dulu. Sing penak ya sing ning omah kok Ndro. sing penak ae. Iki lho nyanyi iki lho gak penak. Srendro. Dalem. Kowe nganggo klambi kuwi wong kene gak asing. Kaya sing tampil pertama mau. Sing dik, Mas. Ulo. Lah aku melok nginceng tak kira ulane gedhe tiba semene. Anu nyun sewu Mas Sundoyo kali beserta keluarga ngadeg nggih. Ha nggih. Kersanipun nderek sul iki kan bar nampa tamu kaya ngono Kowe omonganmu ora penak lho. Budui kok nderek sul ki apa entuk Pak Sundoyo. Maksudnya sul ki joget, tombo pegel nampa tamu sak monten kathahe. Oke. Kita nyun sewu. Lah nggih. Aku kok krasa penak iki kita. Dah Wis mulai ditatakno. Aku padahal yo gak angen-angen kuwi lho ya. Alah nuki napa to Mas kok. Sayang siapa? Selawase ya mung kowe. Kowe kene apa? Sing paling tak tresno. Desa tene apa? Tak joko tekan matimu. Mati eme apa? Mong kowe ora tak kira berene. Tak ana wong liya. Matur sampun nggih. Nggih. Iya langsung Pak. Aksara bersama Kali Joko. Terima kasih Bapak Sundoyo beserta Ibu. umume manungsa ditakdirne bepasangan dijogo aja nganti kelaran. Gusti nyiptakne ati ben iso ngrasane dicintai nyaman nyanding sliramu. Ayo deh. Sayang
Lho nyapa di serane aku? Lho. Ayo, mercon lho mercon. Lho. Lho, ayo. Iki bintang tamu kok wis langsung meneng iki lho. Iki kanca-kancaku piye? Iki lho kanca-kancaku iki lho. Lah, Wis pilih 50 dari yo waras. lho. Ono ora entuk mosok lho, lek rata to. Lho. Ora entuk. Lho, Pak. Tenanan. Heh. Ora sopan. Sundaya. Pak Sundaya kok. Pak Sundaya iki sing kagungan kersa. Nah, kok Pak Sun nih. Lho, ada donjongan ae nyapa? Iki sapa sing lanjutno? Loh. Ya bar. Lho, wis. Heh, Saya tekoki. Heh, wis kok. Ayo. Wis Wis sik. jarene wis kok. Ditekoki sik. Jarene Sendro wis bar. Wis Sendro wis bar ya. Alhamdulillah. Bacok kowe ngono. Ayo penyanyi tuwek bareng melo. Ayo. Tak. Geraji garesmu. Aku mulai ora. Iso. Aku mulai dhewe. Kowe oleh Eh, penung. Aja gandule aku lek Dru iki kok nyapa to ngandeli wong. Kowe nek mulai nek ape nunuk tertebuk umat kok KTM. Ngono budale nunut kok mulih dhewe iki lho. Iki bagiane sapa sing ngono nyanyi iki? Au kathah niki Oh. wonten penyanyi Heeh. ingkang penyanyi bakat terpendam. Loh, pirang meter, Met? Oh, Maksudnya dipendem pirang meter? ora bakate kuwi? terpendam ku mati biyen penyanyi kondang. Heeh. Suwi resign Oh, resign. Resign ki apa to? metu lho. Oh, Lahir. aku ndek iki bar resign kalau bojoku. Tak tapuk ora padha karo kowe kok ya. Suwira nyanyi Heeh. mergo sibuk mengandung nglairno. Nglairke Mengandung anak. 9 tahun, lah wis nglairno. Ngandung ki sangang sasi 10 desa. Bledino. Lah iya. Wonten diajeng no. Nurmanto. Lho, wedoke Nundra. Nindre. Flow. Wew. Wew. Kira. Wew. Oh, ular nek. Allah. Yo. Nah, iki ngene Mbak, ben aman sementara nganggo ulone slendro ye. Anu gak nek mau kegeden. Aku Saugel lho, Mas. Aku uloku tak tutupi kadok ketel. Kok kuwi nek? Kaya iki dijak duet Mbak Nundra. Iki duet lagune. Wah, nek sampean iki wis ora usah angel-angel sing lagu saumur mau ya. Kowe tak kei lagu sing anyar-anyar. Ngono apa? Mandul ya. Hei, mandul aja iki jalukane campur sari. Sing penak lho. Yo. Ayo Mas, Ayo, ngadeg Mas. gubuk asmara ya. Allah. Ono neh iso cae. Loh, ngenyek ya jelas ora to. Druk, Hei, jaan duet sing gampang. Para penonton ya iso paham menikmati, awakmu kene ora bingung, kali Joko ya menikmati. Iya. Ada cinta tak terpisahkan. Tot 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 tot. Matamu ketoke mlotot. Tatatatang Oh, teng iya, iya. teng teng teng. Bisa, Mas. Iya no. Bisa Mas. La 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 la. Ayo tirol. Ral. Tak kae roll. Kira bisa ya, Lek. So, wis ta. Tak gawe bingung deh. Gila anak penyanyi bingung. Wow. Kene iki bagian pupuk bawang. Ya apa? Ayo Mas. Itu kok keker. Kok tak idoni kowe dhewe. Tresno iki. Mbok ya dunungan. Lole. Tresno iki dudu mung dolanan. Kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk Sing mesra tuh. mung kesabaran. Lah. Mugi Gusti paring kesempatan. Wes lah ya. Dek mana teman? Ngono, jawaban glecak jawab. Mongko ngene. Agek waras. Maune? Nemen wi. Oh pinter. Pinter. Gendeng kok. Oh, lah ngene tak kira pinter. Saiki alhamdulillah wis mari. Aku ngerti pisan. Kan terus dalan gitu. Iya. Iki didusi apik iki aku. Terus tak dusi, tak suwukno.
mari. Ora mbok gawakne suwuk ning nggen. Nek ngene-ngene iki kan 175 ne budal. Iya ra? Iya. Tapi yo hebat-hebat yo. Hebat. Suwae apik-apik. Pilihan-pilihan Maksudnya pilihan piye iki? terakhir. Ya ora. Kowe ngawur Mbak Mei iki yo hebat. Lah nek gelo ya Terus- men gelo sisan. Iki sing sapa iki? Eh? Sing sebelah Mbak Mei iki. Ora kenal aku dadi aja sampe kok bintang tamu kok kenal karo artis ki itu anu. Mbak Mei terus Jenita iki yo. Jenita apik. ki adik. Iki sing iki Mbak Ki adik. Norma sapa? Adik. Iki Jenita. lho kabeh adik to Mek. Apik-apik kabeh. Biara. Kali Jogo iki pancen sebagai apa aku tolak ukur Mek. Hah? Campur sari Jawa Timur. Ora gur tolak ukur, Mas. Sampeyan ngerti ki tolak udan. Gak tolak balak kok. Gak. Sebagai genrenya itu luar biasa. Ayo. Aku sok sering nonton ning TikTok seliweranku kali Jogo. Iya ya, saiki aku ya ndelok TikTokmu ya live terus. Aku gak lagi kagetku ya. Sing ndelok papat. Anu niki nek mboten adil nek mboten kula tawakne. Saking mriki napa saking mriko? Ngersake lagu napa, Bu? Cinta tak terpisahkan piye, Bu? Wis bar kok. Masa sih? Lah lagi iki mematane. Napa, Bu? Bisik napa? Negara angin. Gak apik negara Aja. api yo mek avatar, Bu. Aja, aku soalnya nyiptane negara hujan. Lah aku nek udan angin malah ora karo-karuan ngono. Liyane negara angin, monggo negara napa? Ngalengko. Napa, Pak? Rondo Gak mati, Pak, nek rondo digantung, Pak. rondo gantungan. Lho, pamundutan ki ya kudu Oh iya ya. dihargai. Sing piye aku yo ora emek. Mosok ora ngerti to kowe? Sing ndak pundi, Mbak Ayu? Kudu. Kuwi kok Biyen mulo sliramu wis tak. visite rondo. Lah padha digantung kok komet. Aja ora kuwi kok. Nek gak salah sing rondo gantungan. Rondo gantungan panekno primbing kuwi. Kuwi lir-lir cerat. Ya rondone anu Cerat-cerat. ilir-ilir. Anu man giman kok ada sapa iki? MC sapa jenenge? Yusuf. Aku serius. Zainal. Ayo kol-kolah, ayo. Iya. Zainal. Ya ini. Nganggo ke arah-arahan. Zainal. Ya ini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Piye arep, Mas? Kowe ndongakne kanca. Sing dungane sapa? Adik ilahi wa ayu mati mek. Apa kabeh ilahi iki mati kok? Enek kowe banyak kaya bocah omah jiut mati. Sukran. Kowe aja wae tak biasa kok met. Nal. Tahu iki. Wis sunat rong le. Ora ngene nesunel nal. Wah, gile nyanyi deh. Wajahnya no keartisan ibu kota. Betul. Yang karena Tuapu isi. Rene. Durata to blas. Tanggap tangan. Sire menyek kabeh. Rene. Dikandani. Iki Kok kan- ya aja kaya ngono kuwi. iki ganteng-ganteng kelekmu kaya got. Mak, Ali ra nggo dodoran aku. layak. Yo. Aku nak keduduran loh. Kon apa aku? Nyanyi. Nyanyi. Ha iki Loh, ya sesuk ya no. wis. Tanggapane saiki ya saiki. Ya. Oke, Mbak Diara yang belum. Nah. Kok rondo gantungane karo sapa sing ape rondo Iki sapa iki? mau wonten pamundutan sih. Iki apa? Nggih, pamundutan. Heeh. Apa iki? Serius. Ini wengis wonten 10 balon. Niki umpama tak gantos nang pripun, Pak? Ora apa-apa. Wengis soalnya dereng jangkepan niki gamelane kula sing nyuwun ingkang pundi to? Nggih, Pak. Apa tak serahkan melih niki, Pak? Ora apa-apa, wah wis. 10. Oh, tak paringi 10 mawon nggih, Pak. Heeh, nggih. 10 orang ana kayak songo kok. Mbak Gepit kalian Jenita. Oh iya. Ayo, Roro. paringi yuk. Enteng CLBK we, celebek we.
Berapa kali Rasamu piye to ngono kuwi? CINTA. Iya. Dang Sherlock jadi ini. Monggo. Luka. Padahal nek rohku ya luka kuwi tok. Luk. Berapa kali anu pagi 10 mau 10 10 anu tayub. Tayub. Oh iya bener ki mau berarti. Berapa lama ku harus katakan cinta. Ya wis 10 6. Monggo sambur sanad segipun. Dumateng Bapak ingkang sampun mundhut. Ayo, Drung. Iya. Kok keton we? Masa kayak karo sampean, Mas? Eh? Kayak karo sampean. Enggak. Masa selendro tok? Ya selindro tok.
nanging caket sajroning atiku konoku mandang tresno iki wis kinodran saderming apai Lula sawah sapa ngendut depan omah atiku wis kapilut saeben bengah rasaku lamun bisa secaketan sliramu Ding tayu sampun katuran 10 didawake kalulut. kapilot alulut kapilut Mas Sak Slendra Dawa Mas. iki wedale wis dalu iki kadang-kadang kali Joko campur sari pamit undur diri Apa? iya rampung to Aduh si wis bene. iki Rampung. gak sa Angger ya ini iki ngono kuwi. oh mau dirambung itu Moh Cepu enak ora. Kowe nanggap tayub nang entek. Iya. Ngaturaken matur sembah nuwun dening keluarga besar Bapak Sundoyo dalasan Ibu Murtini. Muga-muga rezekine ora lokak ning saya kebak. Amin. Muga-muga berkah barokah. Tentunya juga mendoakan untuk adik Raihan semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, berguna berguna bagi nusa bangsa dan agama. Dadi bocah sing sugih. Amin. Rehan adek Raihan. Loh, Raihan. Oh iya. Matanya. Puas banget aku. Matur sembah nuwun kali Joko Campursari, Purnama Audio juga terima kasih dan seluruh teman-teman juga terima kasih pada kesempatan malam hari ini. Kangge panutup ing dalu punika semoga all artis kali Joko Campursari. Semoga Lawut. Gak beto betul. grup. Ora kuwi ya. Biasanya yang melok kono ngono. 红袖啊，你说的。这下我不好。到哎呦Sinasan bulan tekan caring Pak Sundoyo terima kasih Urip jagat pawan si reki Matang bunga renggo Terima kasih, Bos. Luar biasa Penyong manis setiaku
Info Sherlock